Saiki tak suwun sampean paring lelipur dumateng para tamu ingkang tasih lelengganing mriki. Oke. Lagune manut jenengan. Oke. Sarangan kalian campur sari papat songo. Ada IM Audio. Terima kasih. Hai Icas. Lunging mekar lan semi puspita ing taman sari manung wangi kelawan wulane dadari ngambarung sasmita sang kumbang wawaya rangsang pucuk sarine Kusuma
Dewi ayu Sarina Kusuma Wijaya Amip Dewi ayu Sarina Kusuma Wijaya. Masya Allah Mas, Piye? iki sone sapa Mas? IM Audio sing duwe Mbak kok Mbak Mbak sapa? Mas sapa? Mas Anges. Mas Anges. Heeh. Masuk tak tanggap mahku ya.